Anem kanggo ngrasa cunduk siang dalu. Oke Mas Yoto singkil. Sampingan sido kopi pengantene ngiran tiba bayakari binaruk pangkratonggo terus angrangin katon dikowo. Anak wedok-wedok
dadi wong wadon mbok aja serakatan. Aku iki mas matur sampun jadi pun Pak Po saking dereja sampun katur nggih janji sing mriku nampi karupun jadi pun Pak Mopadi saking Bangun Rejo ngiras undangan Katrin Surya kaping 26 wulan 6 marasa 2018 para tamu ugi kasih berkahi nampi karupun jadi pun Pak Mardi saking Bangun Rejo ngiras undangan Katrin Surya kaping 14 wulan gangsal paraso kalehebu walulas telah jengkakan jadi pun Pak Minto Lamin sakit cepak Sekar Jati ngeras undangan niko gadi ajat mantu dintanipun Minggu Pon Katiri Soryo kaping pitulas bulan 6 paraso kaleh walulas niko gadi ajat hiburanipun malam bidodaren campur sari telah jengkakan siang dalu lelangan beksan tayub nampi karepun jadi pun Pak Radi Pak Ipur saking Klegok Kulon ngeras undangan Kati Suryo kaping pitu wulan pitu waroso kaya wulas ini selanjutnya pun menjadi pun Pak Min Gareng saking Klegok Pandian ngeras undangan Kati Suryo kaping wulu
Wulanipun pitu, parasa ke 18 minggu wagi, dintenipun hiburan siang dalu langan beksan ayub. Kalau singkat Pak Madi Brewok saking Legok ngerasa undangan dintenipun Sabtu pon kati soreyo kaping 18 bulan sekawan maraso kalehebu 18 menika nglajengaken menika beksan pakurmatan cacolo saking Widiwati Larasati beksan candhaipun sinar kadang-kadang marti bidaya kerjasama menika Dimas Nada Sound System Radio Tri Mulya FM dan dipunabadikan video syuting Rangga live streaming. Oke, Rangga live streaming. Beksan candhaipun kebaran sidu Bagyo Kalongking katampen wayah sore. Kalongking wayah sore. Ya menika tasih kalih pamundutan kisah barin. Niko karepan jadipun Pak Lagiman putrane Pak Parno saking Jatirejo Kandang Sapi ngeras undangan dintenipun Kamis pun kadiri sore kaping 15 wulan pitu marso kali 18 hiburan malam Midodaren Orjen Tunggal Sang Dalu Gamyong penjanipun Pak Naryo Ibu Sampi Pandak Pondok Kalen ngeras undangan kadiri sore kaping 14 wulan 6 dintenipun Minggu Kliwon hiburan Nayub Pak Saliman Srimur Ibu Sri Muryati saking Ladan Beduk dintenipun Minggu Pon Kadir Suryo kaping 13 wulan gangsal warso kali 18 hiburan Tayub Sang Dalu Pak Pargito Entuk Malang Pandian ngiras undangan Kadir Suryo kaping 6 wulan pitu warso kali 18 niko hiburan ibu Gamyong Mbah Mingun saking Ngablak Keplik ngeras undangan Kadri Suryo kaping 21 wulan 8 hiburan seni beksan Tayub Sido Laras ngajengaken tumampahing ngadicara beksan monggo kadang abdi dalam mangrawit marti bidaya kalongking wayah sore katur. Gano Tawo Masis Sake Bendo Randurejo Pulau Kulon Gribukan Pak Sugi Jerawuh Mas Penom kali udut riin mas mangke sakit katur 10-8 sabarin baru beksan mas ya ya monggo katur jadipun poro-poro tamu nyesampun nampi sampur pakurmatan kula dherekaken dhewe sengkar sing palenggan tumujune sasana langan bidaya Siwaka Jrenayuka Ciat-ciat Lumantar Radio Kalo Rami Mulya FM Poro Sutrisno Budaya Wonten Budi Papan Lujeng Mijangataken Nika langsung sake padukuan Betek Banyurip Jenar Dalam jaripun Bopo Kasio Kati Busuyan Sebatani gelar Budaya Tayyip Siang atas dalam hati Kurmatan yang jadi pun Pak Sam Pak Sutar Jarabu Saking Pondok Kalen Rai Noto Kerwarisan
dengan joyo. Suko sakunggang poro miyarasa cacian ogal rame rame para pleper para pleper pilih kewawa ane rekat pangendane janji leno kesrempet lebut jerini janji lino kesrempet mlebet jerini wayah sore jangka rati budaya wong manis prataruna tangga labuna yo yo re sarantara ne wong lumaksana bisa saya laya sore kang suram rambulan ning sayang wangi sintro sing taroso wanci mangkat telung mangkat tau tenar kaya larane ngati ku
iso marah saya nandang bronto ya di mau nandang bronto kuwi loro sakitnya di sini deh ambil di sini sana nih pratonggo maya sore kang serem rambulani wangi sintru sing tak rasa lagi mangkat telu ora kaya larane dodo kula paribasan tinggo turu ora bisa merem iki 10:08 mangke terus Mas Paryono nggih ya 10:08 sak kemrangan sedulur niku kata pamendutan saking telaga Mas Paryono nggih 10:08 mangke ugi kedanan Mas Wanduk Mas Rasman sabariin niku kata kemarin dari terus wanten ngetan bali ngulon ya ya sang saya sang ruko ya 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 ketong raya hati mandang kali hembang unci wong Toro Toro ukir ukiran Ratun Buka Dua muda Asing kaki Perkaan Langkah Kewajiban Kanggu Anggayu Marang kau taman Saya pake siap makmur pisau gelos gelos sakit kopo sembatan mari mari man iman jarawa poro jak ngecek karo wong randui ya mas tampani gelo to karya rucine gelo Mas Paryono sakit rogo kang tau kondur ayo ayo kanca kabeh kene nang ngerti kayang ayo ayo melamin ayo Mas Jidan ya kene Mas Jidan bae Mas Jidan ayo Oh,
Sebarewen Pak Pariyono saking Trogo sampun katur. Selingan setunggal lagon. Nika kathah pamrihan mangke nyebar godhong koro sabar sawetara. Saya kalenggan nampi karepipun dhanipun Pak Suwondo Malang Pandeyan. Ngirasa undangan Katir Suryo kaping sedasa wulan 7 warsa kalih 18 hiburan siang dalu langat beksan tayub marga laras. Kalajengaken dhanipun Mbah Waryono Dukuh RT 11 Kelurahan Jenar. Langgira sudangan Katri Suryo kaping 13 wulan gangsal warsa kalih 18. Pendhiripun Bapak Paiman ya Pak Guntur Komplang ngira sudangan Katri Suryo kaping 21 wulanipun wulan 6 warsa kalih 18. Pranipun silingan menika wangsul beksan baken malih beksan ayub. Ingkang berkesaken ilir-ilir katampen kedanan mangke para beksan Mas Wanduk ki Mas Jasman dan kantun Mas Sis saking Bendo mangke ugi kasuwun derek dene swanten. Monggo kadang marti bidaya katur. Ilir-ilir kedanan. Ya. Iki dulurku lanang ki awake dhewe esuk njaluke woyo-woyo. Mengko teni jam 5 mo, ya Ger. Kok jam 5 woyu-woyu tak aturke ya. Ah sabar sik. So. Iya.
monggo kadang widuati larasati katuran jumeneng langkur min romo kantun setunggal widuati di sumini ngeng sampun lenggah katuran jumeneng ladangan beksan makurmatan aku kapusan karo cewek pinggir dalan tak bayar sewu malah keru atusan rugi mbok semi obati ngono ye ah ye monggo katur menjadipun poro-poro tamu kesapa nampi nawala beksan kudira kedete marak mayu tumuju desa Sora Suko kimirunggal jarawu kadang kula sepuh simbah nyapit nggih saking mloko panerang benak lenggah kanthi mantikan penggali satria ilisan uro kandes ya arus anis rangkohang kasubun jangka pinggir minongko panglare panglaras perum rewan atau pesan pakurmatan katusan jaring perutang urang seranggit ilir ilir Kenes sak sulai keret serata bandure wong manisih praktek
kedanan. Sing ora kedanan mripate blala-blala ngawi-awi takukan rasa atiku yen anyawan esok lan kuyumu sayangi anak loro wis rondo ana coba kenteng desa Beksan layup nika Mas Wanduk langkung biyen asuwedana sumantenipun iki mangke wonten Mas Jasman iki wonten Mas Sesake Bendo iki mangke saking paguyuban miras iki mangke ngresake kemudoran sang nggih mangke beksan pun Pak Mbah Rasid nggih sabarin kathahipun para-para tamu mangga Mas Wanduk langkung biyen lagunipun kula nderekake kadang marti bidaya mangga Mas Wanduk ndak ngayun. Ini kau kata tamu sake monco warno buat pilih mangi kirang paroto nyut pahop itu sadar yang ibin
Ayo toh digarap lali janji nih.